Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat ini kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi'u fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal takbir ingkang artosipun takbir menika mengatur, ngerancang, berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh apa sing menyenangkan. Iku takbir. Nah, sing dimaksud takbir sing boten angsal, sing kedah ditinggal niku nggih niku boten takbir. Namun dengan takbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan. Iku sajane sing boten angsal. Utawi takbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal takbir menika
Iku sok enten muncul pertanyaan, lah apa yo iso wong urip gak takbir? Anu ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok ngoten ditakoni to nggih. Nah. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju? Istilahnya saat ini maju. Nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan. Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikane mireng keterangan soal takbir niku wau terus ninggal rancangan. Wis lek ngono rasa dirancang sapa jare. Bahasa sing terkenal santri wis lillahi taala wae wis. Wis lillahi taala wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali enggak punya rancangan, sama sekali enggak punya cita-cita. Padahal kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih. Ngasah pedang nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya untuk dakwah besar saja. Rasulullah mendamel semacam apa reng-rengan apa gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun dhisik dhewe masjid. Ya kan berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Perencanaan-perencanaan. Terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah tahu arikh nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo famaqama bi ghairuka angka latakum bihi binafsi. Apa-apa sing wis dipandangi wong liyane awakmu sing kuwi kabeh kanggo awakmu gak usah melu tumandang. Nah, iki ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya napa niku punya program, gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan wonten perkara-perkara sing duduk tugas awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedekan hasil kalian mboten hasil. Hasil kalian mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel, ya hasil, ya gak hasil. Niku sing gadah palu keputusan itu lah Allah, nggih. Sing gadah keputusan itu Allah. Soal keputusan itu lho, awakmu iku ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno, ben Allah dhewe sing mutus. Nah, terus kula sampean duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Duwe iman, rumangsa imane kuat nek ngono aku pasrah total segala apa-apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi lek niku tinggi kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri gak lah apa-apa, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak pira volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lah ngoten niku. Butuh guru. Sing kinten-kinten cara kurikulum niku volumene wong dikon tatak
Wis gak oleh lah apa-apa, wis wiridana kono, petang dina ora ojo medhun-medhun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tak masuk ke wiridan tok, nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi ora dienggo terusan. Ora dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih? Lek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan nglakoni apa-apa gak dirancang nglakoni apa-apa niku to gundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih dadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi. Nah, satosipun sing dikengken mboten tadbir niku pada titik-titik sing makoma bihi ghairuka. Iki sing kadang-kadang awak dhewe nuwah ndi sing bagianku, ndi sing dudu bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing makoma bihi ghairuka. Sesuatu yang jadi benar-benar wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri yang tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya disuruh untuk tidak takbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu toh. Tapi lek awak dhewe ngerti itu sepur, lek tabrak, kowe mati terus lah. Sepur liwat ya bener, wah ya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara gitu. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diberitakan Allah juga kan ya, bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Nah itu kan juga dari Allah juga lah, gak bonggo. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nek wis tak rancang ini apa mesti sukses. Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses, nah kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu makomabi itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Gitu. Sayyidul Athaillah Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal ngoten. Tiyang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus ngoten-ngoten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Lek ngoten, lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe larat lah. Logika yang kayak gini ini niki dening Sayyidul Athaillah iku kok nambahi sajane. Aja mendek ning kono kuwi tok, elek sing perkara-perkara sing makoma biwairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu, itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Pokoknya lah aku wis lari niku sing mboten lha niku aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. 1 hektar tak kei 1 ton, maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Takbir, urutan takbir sing ngeten niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah maqama bihi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham ya? Nah, soal ngerabur sakmene ini berdasarkan pengetahuan juga.
Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah. Ya talakonane. Kan ngoten. Jadi Allah ngasih informasi aku lewat petunjuk para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sewakilnya dirabuk sakmene metune sakmene itu ilmu. Juga dari Allah lah, itu harus dinikmati. Dengan cara talakonane. Tapi jangan dipastikan. Misalnya ini sakit dipahami ya. Jadi mboten kok terus takbir terus gak usah dirabuk. Mulai waya panen dulu. Ya bener dari satu sisi. Cara wong nampa kebenaran itu tidak komplit. Nah ini kan niku. Ngene. Lah tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal. Niku napa nggih? Mun bener-bener ngamal, takbir niku dadi lahan ngamal. Takbir niku dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah takbirnya dia itu terus ada takbir. Nah, sane takbir penyerahan kepada Allah. Jadi ini wis tak rancang ngene, cepet. Ibae dadi ngene. Lek rubah melenceng saking rancangan. Lah niku kan ada takbir baru. Kalau diwenekno ae lah. Ketika diwenekno ae itu juga harus pasrah pada Allah. Ya lek diwenekno mawon niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah itu kejadian niki. Ini soal mungkin dados sukses niki tetep jenengan Gusti kula mboten ngerti. Nah, mulane sakjane lek wong itu bener-bener terus enten komunikasi kali Allah, niku jane saged. Saged ta. Wong napa nggih? Wong niku paralel kok nggih. Paralel niku sejajar antarane waib kali sing betul waib itu terus. Jenengan balik ngelingi pengawasan sing sampun-sampun, setiap takbir itu membawa kewajiban. Ketika takbir itu gesek dengan apa yang kita rancang lah, kegeseran ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamanya ngeten, kula panjenengan sare jam kalih dalu mun donga ya Allah, nuwun batus bijing jam setengah bangsa miturut ilmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken setengah bangsa menika wekdal pun salat subuh menika panjenengan ridani kula jenengan tangekaken. Itu takbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur lagi dibuat beker, jam beker niku kaget. Nih, lalu itu sudah takbir. Tapi tetap sama betul lah, mas aku kan mesti panik ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucil rupa. Ya, kita kan nggak tahu, ya tapi mungkin ketika sudah jam 4:30 karena lampunya padang atau lampunya riwit, mungkin pas awal dulu 2 jam 4:30 dikira, apa? Itu 2:30, mereka antara leongko, lalu itu sok bener-bener, apa padang Jawa karo padang kenapa pandem cedek bisa meniru kan wujud nangis riwit sing pandem jam 4 seprapat jam 4 luwe seprapat itu lah bisa jadi jam 2:30 kan lek kualik lah delok sing pandem Jawa dianggap cedek sing pandem cedek dianggap ya kan berarti 3:30 kurang 10 nggih nah begitu itu kan kita nggak bisa ngontrol lah ketika sesuatu nggak bisa ngontrol itulah kabeh pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah ya Allah kalau pasrah. Datang panjenengan, kula nyalahaken badan kula dadi film iki, kula suwun film kula makin film ingkang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang dadi terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas Gusti, film kula niki kebacut jenengan timbali. Yo kula nyuwun jenengan timbali kanthi rido. Nek panjen film kula niki mengke tasih panjenengan tangekaken malih. Kula nyuwun
supados panjenengan tanyaken tenggene jam wekdal sing paling jenengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan seneng. Ini bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus takbir. Takbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah. Kok sak cerita-critake. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora nek macam-macam lah. Ketika itu semua selesai, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, gak turune jam 2:30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan mboten saged. Informasi begitu itu sing mari ngertos itu. Tanya Allah, lah kok gak bonggo? Berarti kok nanya informasi Allah. Betul lho maknane niku. Dadi wong takbir iku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso takbir tapi aja memastikan. Persoalan ini kok. Wene moro-moro dukure ora gelem takbir. Total kabeh ora diatur, ora dirancang. Enggak enak pengkaderan, enggak enak ini, dunia ini rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Boleh, takbir itu tetap perlu. Rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan takbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu, oleh karena itu semuanya saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Jalil Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik plek-plek wis menurut pengetahuan yang ada, lek bar digendeli di pasaran Gusti Allah Gusti niki usahane. Soal begini jenengan. Ini orang bahasanya digendeli. Digendeli. Dan boten blasah. Enten tiang umpamane. Enten tiang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Nggih, lali dhateng Allah. Mergo ket iso wis diitung iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadine mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge takbir sing mengke arep dadekne berate atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti, niku wis teng jitok niku mesti ana plembungan. Sing kuwatir bledhos. Jadi kalau gak payu piye, gak nganu piye lagi ngoten. Oh, kadung ditentokne. Nek kaya mbok plembungan apa to, nggih. Mulai bledos piye lah, engko gak payu piye lek tahuku mambu piye. Dadi kok jam sakmene urung payu urung. Lah niku mungkin terus. Niku jenenge dadi takbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arif kepenakno awakmu saka takbir. Ya, mboten. Terus ya tetap diatur, dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki, wong butuh tahu iki sakmene, mergo iki dinane ora dina rayaan, lah kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Jadi pas ora patek ana wong selamatan ini iki dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan. Tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasine Allah Subhanahu wa taala. Lah, Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu ya, sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin menurut kehendak Allah, boleh iya, boleh tidak. Lah sudah terus buat nenek saben sairis batine 20 rupiah. Moko kowe nggawa 1000 iris berarti aku kesek-esuk iso le bathi 20 rupiah. Lah upama Gusti Allah ngersakno kowe dhewe bathi 50.000 upama.
Lagi betul nolak lagi. Nah, terus aku mau saat ini Gusti Allah maksa terus kowe rugi 20.000. Apa yang bisa mbok tolak? Nah, menurut sampeyan itu menyelenggarakan takbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Terus sebab wong dagang itu kan dikai ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora napa. Sing maringi ilmu ngoten kaya Allah to nggih. Apa lek dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kamis rada rame mergo bengine malam Jumat kaya wong selamatan. Ilmu kayak gitu itu kan kaya Allah. Lah itu kudu dienggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dienggo wong dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten ora. Mergo sampai takbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampean niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulai diteliti dilingi famaqama bi ghairu ka angka latakum bi binafsi. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi. Niku lah urusane ngene kan nggih. Lha urusane kono kowe gak usah melu ngatur to. Gusti niki kedah berarti Gusti ya aja. Niki kedah rugi Gusti ya aja. Lah tapi ya sing penting ilmu sing jenengan paringe mun kula selenggarane. Mun kula ancang-ancang karena niki dinane Kamis biasane per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula sakniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gambar pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Ya jenengan paringi gantos sing langkung sae Gusti. Lho ora semalah. Upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu kok. Gusti Allah ngekek rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu, nggawa 1000 iris, kari-kari nek payu 250 iris. Lah sing 750 piye? Ora sapi lho, yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye mriki kira-kira sesuk kena didolne carane piye? Jadi ikhtiar terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payune iki yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki lah. Sakjane arah doyo-doyo niku sing ditebut. Tapi semangat pandang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Ya sama niku napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang dodol tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing dadi perhatian bukan soal aku kok berarti piro enggak, tapi perintahnya Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar iki apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sama macam ini kan pengetahuan yang Allah. Ya itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa informasi sing tak selenggarane karena iki aku dituntun Allah. Jadi ternyata kita dodol tahu, tapi ternyata masuk teng gerbong sing diciptani Allah sing dimasuki. Alhamdulillah. Jadi nikmat terus ngoten urip niku. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf. Tapi panjenengan pun gadah toko teng pasar. Dan terus Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal, seorang habaib, seorang sufi, sampai dijuluki Al-Haddad itu kan karena profesinya tukang pandai. Kalau saya ini tukang las lah, tukang bubut, tukang las. Karena beliau itu punya aktivitas. Jadi kita pun terus los-losan terus. Kalau mesti jumbarnya rasa ditakdir oleh melengkung diri, ya enggak begitu. Tetap pada aturan.
gurune Imam Ghazali, guru rohani Imam Ghazali ingkang nuntun ngantos Imam Ghazali menika saged nyusul kebuka atine tenan, saged ngrasakno rasa-rasa tasawuf sing sak benere niku namanya Syekh Yusuf An-Nassaj. Niku An-Nassaj kan tukang tenun. Apa artinya? Dia itu punya aktivitas sing ketok duniawi tapi itu menjadi tasbih. Dia sebenarnya ahli, keahlian itu sebenarnya adalah satu bentuk sinyal informasi dari Allah di bidang itu. Nah, itu kan punya hukum sendiri, artinya hukum penyelenggaraan. Sak pinter-pintere wong gawe tahu ya. Tahune apa delene ora diwarse ya, tahune nggih basin ya. Tak dulu kan ya dikususi diwano kan. Sak pinter-pintere wong nggih tetep enten hukum artinya batasan-batasan penyelenggaraan. Ada tukang terus, orang usah nganggo graji, golek wae kayune tugel dulu. Ora usah diatur, ora usah diukur. Ya enggak iso. Ilmu tentang pertukangan itu ada hukum sendiri. Hukum pertukangan itu pada hakikatnya diurut adalah juga informasi dari Allah. Kan betul. Allah memberitahu, Allah memberi informasi, kayu ini bisa halus ya dipasrah. Bisa tugel ya digraji, bisa kerowok ditata, betul kan ya? Itu namanya hukum-hukum sunatullah sing pun diparingi teng menungso ya kudu dinikmati. Lah nek gak tinggal jenenge nyiak-nyiakno ilmune Gusti Allah. Nah, takbir itu juga perlu dari satu sisi, tapi jangan salah penggunaan takbir. Takbir terus dienggo balik, lah iki sak ngenekno kudu ngene lah. Muni kudu ngene niku sing kok dadi tabrakan. Kok iso muni kudu ngene iki. Nah, ketika kita sudah umpamane sebagai tukang umpamane, kayu sing gedene sakmene, tak purus kira-kira kowaane wedokan sakmene, tak gawe lanangan sulup-sulupane sakmene, iki lek dimoti beban sakmene iki gak muklek. Ya iki kan hitung-hitungane cara bocah STM wong teknik, ya tak saged ngitung lek beban sakmene, urusan sakmene gak muklek. Lan iki bener kan kudu diatur ngoten niku. Nah, dene wis diatur sakmono kok nyatane tanggah buka. Jadi ada faktor lain, informasi baru yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Ya, kan ngoten. Ngene ana balok ancam. Iki mesine sakmene anu sakmene. Terus penampangnya sakmenten. Beban tekan sakmenten, beban menganu sakmenten. Kan itu ilmu dia, itu ilmu dari Allah harus kita nikmati. Bagaimana menikmati ilmu? Yang kita laksanakan. Ya, melaksanakan itu tidak berarti menutup kekuasaan Allah untuk bisa merusak gitu. Untuk bisa rusak kok. Kadang-kadang mungkin ada rakyat cilik mlebu ning jero golongan cara sing awak dhewe gak ngerti ya. Tiba rakyat itu kalau Allah dikidaya mau iso ngrakoti pesine itu kan saged mawon kan. Kan. Jadi Allah kan masih banyak membuat kemungkinan yang kita tidak tahu. Nah ini supaya apa? Mulai panjenengan sedaya belajar nggak ngoten niku bareng-bareng lah. Ini apa kok angel? Gak salah kan itu. Jadi nggih pun biasa niku Pak, penggawean mireng pengajian ngoten iki nggih pun kula pun dong, pun tahan. Tapi lek pas tambang tenan, ngoten nggih. Tambang tenan niku nggih gampang selenca gesek. Ada ada perlu riadoh, jenenge riadoh niku latihan. Perlu dilatih. Awak dhewe iki pancen ngeten lho nggih, ibaratnya numpak sepeda, isuk belajar. Niku lek merhatekno setir, lali gak mancal. Iya ta nggih? Lek merhatekno pedale dipancal, lali gak nyetir. Ngoten iki. Niku ayo ngoten. Nah, nek pun biasa saged mawon lan mboten aneh. Kadang-kadang meripat belok ratan, tangan nyetel setir, kadang nek sipak tok sikil sipak nggawa buku ngoten iki. Sikil mancal kadang mancal sikil sipak tok ya. Dulu ternyata sukses. Kenapa? Satu cat yang sama, 3 pekerjaan diselesaikan bareng itu sakit. Nek wis latihan gitu. Tapi lek ora latihan, itu sakit. Di saat yang sama secara fisik awak dhewe nggotong tahu teng pasar. Lha itu secara fisik.
secara akal sadar bahwa ini adalah sebab akibat carane wong nyambut gawe. Secara hati sadar kalau pekerjaan yang kita lakukan itu perintah saka Allah. Tak perlu dulu. Ini kadang-kadang macet, sing sitok mbok sing loro kan macet. Lah awak dhewe arep ngomong tawakal total, lalu sing loro gak lakon. Jadi kadang-kadang gak telah. Iki kudu dilatih. Iya, aku tetap tandang tuh sing giat, tapi hati tetap semeleh total dengan takdir Allah, maka tetap aktif untuk nadong pemberitahuan-pemberitahuan, ilham-ilham, informasi-informasi dari Allah tentang pekerjaan yang kita lakukan itu. Dan saya sakit nggak tuh lah, nggak pakai istilah tumbuh manfaat barokah. Walaupun ulama-ulama sepuluh, ulama-ulama kuno, ahli-ahli tasawuf, umpamanya orang Jawa, sing ahli laku, jadi sampai kalau Allah Taala diberi informasi sih, orang lain nggak diberi informasi, kenapa? Berarti dia nek suruh kasih apa ini, sampai rasanya itu kayak suruh itu sih ngomong, suruh ngomong tuh gini, ngomong sing hati resik gitu, Pak, dia itu jenenge suruh. Kalau aku kasih apa ngeten kalau Gusti Allah tugasnya ngeten. Mana salah yang mandi. Ya yang mandi cukup suruh atau suruh. Iku sing ngomong suruh dhewe. Mengapa bisa begitu? Karena tasbihnya seimbang. Dia manusia punya akal, tasbih akal tinggi untuk menerima informasi dari Allah berupa ilmu, berupa pengalaman gitu ya. Secara hati, tasbih hati tinggi dengan zikir langsung komunikasi dengan Allah. Secara fisik, ini batasan-batasan pekerjaan fisik dibatasi menurut aturan Allah juga. Jadi tolu baru, cara dinamo munine tolu, ya dinamo telu, dinamo siton, padang yang telu lagi. Nah, niki. Jadi menurut saya pengajian hikam itu sajane mboten kok nerak akal mboten. Pengajian hikam itu kok nerak tatanane wong urip mboten. Malah nambahi rasane wong urip iku ben lengkap raciane gitu. Mergo wong urip niku siji urip niku sangka Allah, nomor loro niku urip niku tugas saking Allah. Nomor telu urip iku bakal balik tenggone Gusti Allah. Perkara itu ben bisa ngencak bareng niku terus pundi. Ngoten lho jane, mboten kok. Wah, wah ngene ngaji hikam iku serba salah, ini salah, kalau salah, sing salah duduk niku nih, sing salah niku keputusan awak dhewe niki. Keputusan sing bener yang ini ya ketika dikasih tawaran yang lain merasa nggak bener. Ibaratnya cara wong kadung cilik, sing jenenge racikan kopi itu ya gula, kopi, baju panas, gitu kan ya. Nah nanti kok dikai kabar anyar, kopi bisa ditambahi kapulaga, ditambahi jahe, lagi ini ya. Tambah ginseng. Lah bisa jenenge lha aku ya jenenge cucu kopi lho. Jadi terus malah diputusi ngoten. Padahal sajane lek gelem nuruti niku malah lengkap. Lah nek ngono enek siji wong iki dodol tahu lho, iki contoh kok tahu terus ya. Wong dodol tahu. Sing siji dodol tahu niate mung sekedar ngubur rezeki. Sing siji dodol tahu niat ibadah niku wau dengan aturan-aturan. Bentuk teng pasar beda apa betul? Betul beda tetap aktivitas lain kok beda apa tetap beda. Nah, sing beda apa nilai? Harga kemanusiaan terhadap Allah itu sing beda. Gitu. Ya, ngaji tasawuf itu sebenarnya tidak disuruh tinggal tahu, tidak. Betul enggak? Cengkul urusan tahu terus lo tahumu, tapi urusan tahumu ku aja sampai jadi hijab, posisi itu jadi kamu aja sampai hilang. Nah diantaranya teori takbir itu, wow, udah arif nafsaka minat takbir. Kepenaan awakmu sangka takbir, sama koman dihuruka angka takum binafsi. Apa-apa sing wis dadi tumandange wong liya. Kau aja melu-melu nandani. Bisa dimaksud liya niku Allah tenan. Apa-apa sing wis ditandangi Allah, sing ditentoni Allah, sing wis dadi keputusane Allah, kau aja melu-melu ganggu gugat ning perkara takdirmu mau, ngoten lho. Aja kok terus pokoke anu
Akhirnya sih ini mesti payu nih, pokoknya payu. Ini soalnya itu tenang, tidak kemas itu. Kata itu bumi, jual lagi. Kemudian kemas keluar itu jual lagi. Akhirnya orang selamatan. Ini mesti tahu, mesti orang mentek, mesti itu tahu. Berdasarkan informasi aku dulu kalau ada orang selamatan, orang malah kabarnya malam jual lagi ini. Taruh gawe istighosa itu kan berkat ya butuh tahu. Terus kalau mesti payu, benar. Ini mesti itu gitu loh. Sehingga akhirnya jadi beban. Mereka kok soal mesti ku jadi penggawaanmu, tapi penggawaannya Allah. Tapi soal ikhtiar perintah Allah itu kudu lakoni. Lah lakoni ikhtiar itu ada syarat ilmu, ya tadi. Ya soal urusan itu ya ilmu tentang tahu, ilmu tentang dunia, ilmu tentang pasar, ilmu tentang ini ilmu semua. Betul. Betul sakit. Karena kalau Allah Ta'ala ditakdir jadi kepala sekolah. Nah, ilmu tentang kepala sekolah kan harus dilengkapi. Tentang seluk-beluk nota guru, bagi jam, bagi kurikulum, bagaimana kemampuan murid kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 itu sebenarnya kan aturan-aturan yang itu sudah jadi ilmunya Allah juga. Tapi aja pisan-pisan kau ngomong mesti. Apa-apa sing sekolahan itu kayaknya mesti bisa nyambut gawe lah mikir. Akhirnya terjadi apa? Terjadi tabrakan malah jadi gak kepenak takdir ini. Terus kalau sekolah kudu sekolah jurusan ini. Kalau gak jurusan ini kok gak iso ngurut. Nah, muni ngoten iki lho. Sing akhirnya terus tabrakan kali napa? Keluasan kersane Allah itu luas ngoten ta, Allah itu kersane Allah itu masya Allah sesuatu yang dikehendaki Allah itu sangat luas sampai manusia betul ngerti. Nah, kenapa kok kudu sekolah barang? Sekolah itu sakjane nabung informasi nih Gusti Allah. Kemampuan nabung sampeyan ngomong sak pinten to ada sampeyan. Lho, sak gede-gedene wadahe teke menungso nggih nabung informasi niku. Tak pinten. Betul. Wong Bapak istilah komputer itu lho, iso nampa data itu namun pinten namanya. Niku mau tak kain beban ya sering error kok ya. Iya lagi, sering error sering salah. Jadi apa di kudu saja. Tak pinten toh kemampuan data itu tegak manusia. Mengetahui manusia itu kadang-kadang mikir soal hubungan antara cintanya cewek kalau cowok atau mau kadang-kadang gak kena diatur sebab akibat. Kalau iya toh bisa iya tahu ya pinter anaknya orang subuh lho kok bisa jatuh cinta nih gini bocah rata kayak ganteng iya drop out SMA gak tamat kok bisa kiwil gak bisa betah gitu piye gitu dia kan sebab akibat dia tersakit saja itu terenten cuma titik-titik sebab akibat yang berkaitan kalian itu kalau Allah ditutup dan ditutup lah kadang-kadang kalau jenengan itu berambisi ingin merubah itu semua, ingin membuka itu semua nah itu duduk urusanmu nah, perkara yang duduk urusanmu dia aja pisan-pisan melu ngurusi nah tandanya lah duduk urusan lah orang dikira lah duduk urusan lagi nah urusanmu apa? Urusanmu nandangi apa sing kowe kalau Allah diparingi ngerti. Kowe diparingi ngerti tentang pertanian, ya nandangi ilmu pertanian itu. Kowe diparingi ngerti Allah tentang ilmu sosial politik, tambahlah ilmu sosial politik itu. Menurut wewenangmu sebagai hamba. Menurut wewenangmu sebagai abdillah kaulane Allah. Yang jelas aturan-aturannya bahwa sosial politik semua adalah untuk kemaslahatan manusia. Itu batas globalnya. Lalu untuk urutan masing-masing karena dipecah lagi. Dan masing-masing yang duduk itu itu keahliannya. Itu seorang sekretaris. Itu bisa ngatur ke sekretariatan. Ya seorang staf dan sekretaris bagian ngetik. Ya itu menikmati, memahami, mengerjakan ilmu tentang pengetikan. Itu semua nikmati sebagai ibadah ketundukanmu kepada Allah Subhanahu Ta'ala. Mula lajeng kalau saya Athaillah dipendawakan sepak satrosipun. Dan sing umume wong, ngoten umume wong takbir niku sing kata soal mesti.
Iya lho. Rancang aku sumur sakmene dimuntas aku rabi. Disuruh nyekel penggawean, penghasilanku sakmene, kayaku sakmene. Dan kula iki padahal mangan ijen urung dibujo, penghasilan sakmene iki ora cukup sak wulan. Besok aku dibujo terus piye? Besok tak pakani tasbih. Kawane ngoten. Itu biasanya ngoten akhirnya muncul ijtihad. Ijtihad itu gimana ijtihad ngerti maksa Gusti Allah. Dengan modal ikhtiar takdir sing piyambake duwe niku wau. Setelah dia maksa Gusti Allah, pokoknya dengan ini Allah harus memberi aku bagian rezeki, gaji, kaya, kekayaan sing cukup. Ya apa ya rezeki ku pandune Allah. Nah, buat mungkin boleh ini kalau saya bilang perlu sedamu ijtihaduka bima duminalaka wa taqsiruka bima tulida minka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu juruko, olehmu getung, olehmu metingkel kita tak lagi. Maka bersungguh-sungguh bima ing dalam perkara-perkara dunia kan mesti jamin apa malaka kedua sira. Kowe betul metu ngurusi soal-soal sing sakjane karo Allah wis dijamin untuk kamu. Saat yang sama wa taksiruka lan olehmu sembrono. Jadi sembrono niku taksir niku memperpendek, alah ngene la wis ngoten jenenge taksir. Ngene la wis. Ya taksir kan olehmu wong kula lak arane pepeko. Ya iku ya taksir kan olehmu pepeko, sembrono bima dalam tugas-tugas. Tuli bakal dituntut apa mamingka saking sira. Sikap model gitu itu iku dalilun dadi bukti sing teka lan wela-wela. Ini ya Wahab pulang Rembang kalau maknanya hikam yang pas ini ditambahi iku dalilun jadi bukti sing cetha wela-wela ala inti masil basirah ing atase piceke basirah itu mata hati mingka saking sira. Jadi goro-goro semangat takdir sing kliwat niku wae lho sajane sing dadi soal iki. Wong kan terus ketemu ya ijtihad. Wah iki aku arep nanggung anake wong. Bujur ku anake wong lho. Aku arep nanggung anake wong. Aku cangkem siji bayaran 300 ora cukup. Ada aku bujur lho kan butuh 600. Lah moga aku saiki nyatane barang aku mek 300 aku kudu metu golek tiyang iso 600. Wah niku jenenge ijtihad. Betul ya. Nguber perkara sing mesti dijamin karo Allah. Napa rezeki? Rezeki itu jamin ini. Allah, lek sing jamin Allah yang diurusi Allah kok ngoten lho maknane. Lek sampai lali rezeki mbok uber, sementara tugasmu klebran. Kowe kan dadi kawula kan? Lho. Menunggu kan dadi kawula. Ya tugas kawula apa? Ya manut perintah Gusti. Dasarnya perintah apa? Ya mana takdir, takdirmu. Jadi dulu yang mulan, bolak-balik bolak-balik. Nah itu sedaya itu enten tuntutan. Setiap takdir ada tolak dari Allah, ada tuntutan. Sesuatu yang ditugas awakmu ora mbok lakoni, sementara sesuatu yang harus dijamin Allah mbok uber-uber. Iku dadi tangga lek kowe picek moto atimu. Anda tidak bisa memilih, tidak bisa menentukan sikap, tidak bisa menyadari keberadaan Allah, sekaligus tidak menyadari posisinya di mana. Iya kan? Saya ulah enten wong sing mboten ngerti istilah tunanetra. Wong tunanetra niku kadang-kadang nyeto sego sak piring. Niku lepas nang bisa mbok dilawuh di sego kan jangan. Tapi ngoten. Mestine iki idine dicekel segone. Lah kok sing dipuluk niku kliru semboke ngene.
Wis mesti perkara sing dijamin iku lak karek ngenteni ngono lho. Lha kok malah bubar. Nah, perkara sing diperintahkan kudu dilakoni. Lah kok malah mbok tinggal, mbok sembranakne. Nah, contoh yang biasa pula dinaos, bolak-balik kula contoh niku nggih. Contohnya wong teko tenggene pendigawe ngoten ana wong mantu. Dugi tenggene wong mantu niku lak seluruh kebutuhane wong ning panggonane wong mantu lak dicukupi dijamin karo sing digawe lho. Mulai napa? Mulai kursine, nggon lungguhe. Mulai apa? Erat tendane untuk melindungi dari panas. Lalu ke acara niku pengajian, ke acara walimah niku enek suarane sinten sing ngaji, suarane sing makili nganten lanang wedok niku ben iso krungu, wis disiapke sistem. Niku sing jamin kebutuhan niku sing jamin sinten. Jadi dia lah, wong sing teko teng niku duwe tugas dhewe enten tolak saking sing digawe. Disuwun tuan rumah meminta apa merintah lek sing tukang ora-ora diperintah ora-ora, lek sing tukang padang ya juga diperintah padang, sing diperintah nata kursi ya diperintah nata kursi, sing tugasnya nata terap ya nata terap, tapi sing tugasnya macam macak ganteng, macak ayu jadi penerima tamu lah tugasnya dia itu nah sing wong sepuh disuwun teko tenggene acara niku mung sekedar kanggo warudan lho kan ngoten ngoten barang. Dene Pak Depali mbae sing digawe niku diaturi rawuh. Niku napa dikon ora-ora. Lagi balik kan ngomong ngestoni utawa dikena mong tamu nek tamu sing sepuh-sepuh kan minarakne tugas lan niku. Enten tugas. Nah, untuk kebutuhan saat di situ seluruhnya itu sudah dijamin oleh warganya. Bagi sing wong sepuh niku wae biasane rokok robot ya mesti karo sing dungo lak disediani niku mbah rokoke. Ya kata iki kebutuhane. Bagi sing tugas menerima tamu ya mesti dicukupi ta kebutuhan menerima tamu. Nah, bagi sing dikongkon teko tok galapo-lapo jenenge tamu kan sudah disuruh untuk datang tok diminta mohon doa restu niku ya kon nunggu terus. Ya benar. Diperintah tunang kok ora gelem. Jadi taksir gitu. Tapi sementara dia menggepi ya berusaha keras, dia bisa ngakunya tekan waliman kok. Oleh jajan sak kerdus, oleh rawon sak piring, oleh minuman aqua sak gelas. Niku sampai ya kok buru-buru ora tertawan sing digawe niku kan. Ya niku. Ya hati ini picek jadi orang duwe perasaan kan. Kira-kira sing digawe tersinggung gitu. Ya kan? Ya terus makanya pasrah saja dalam arti soal yang dijamin kamu harus yakin bahwa itu datang. Tapi soal tugas kalau memang kamu nggak tahu tanyakan. Itu gak apa kok, menurut saya ini yang jalan mengenai dan gede-gede, bagaimana kamu diberti. Kan misalkan begitu boleh waliman, lanang wedok, menurut saya tak. Jadi jalan dan gede, STM terus puji kan, kalau tabur. Nah, ini lah petunjuk. Oh, mereka suka tak? Mereka sejalan, mereka di TV mereka. Gimana itu? Oh, kok malah. Kemudian kita malah manggil, mungkin tengah itu lah. Aduh, kepauan lah. Jatah pula kesulitan. Ini gitu. Sebenarnya tamu orang percaya karo Rasulullah mas ya. Itu kan ya. Kalau tak sedekah dengan mawon, sedekah dengan kuadi mawon. Mungkin betul-betul penjaminan mungkin kalau olah bisik gitu. Bisa sedekah kuadi itu di bagian santai ya, no? Kemudian, kalau panjenengan kudu belajar mesti, ojo sampai kena penyakit, kenapa? Intimasi basirah, penyakit, buta mata hati, tidak tahu posisi, suladab, orang tata krama terhadap Allah, orang percaya karo jaminannya Allah. Kan dia tahu soal rezeki panjangkan Allah, lo penipu cekal apa betul? Tapi genah kan ya, rezeki ku panjangnya Allah, lo pun jane wis alah orang pinter, orang kuta, orang kabeh wong. Itu saja cekal mewah-mewah, lek wong urip iku mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah. Wis to.
Wis kaya ngono kok ijek mbok uber sampai kowe kuwatir gak keduman. Saking semangate kowe uber, kuwatir gak keduman sampai kelendran. Dikongkon salat ora budal. Saking semangate kowe ngurusi dagangan, ning pasar sampai Jumat ditimbali. Ya Allah, di Jumatan. Ora budal Jumatan. Itu jenenge mata hatinya tidak bisa menimbang. Barang segenap cetha lela-lela kok gak ketok. Gak ada tidak ketok lho. Nek ketok lah ya mesti ora dibur, ana ngubur mergo rumangsa urung enak. Rezeki dibur mergo rumangsa urung enak. Rumangsa urung nyandung, rumangsa gak ketok. Minimal piyambake tidak punya kesadaran bahwa Allah itu Maha Kaya, Allah itu Maha Kuasa. Apa to menungso apa ya goblok. Gusti Allah kok menak wong buka toko ditutup yo budal Jumatan kok terus sampai Gusti Allah ora mari ngene napa lho. Gusti Allah mboten saged to. Lagi tetap sakit aja. Mboten wae kok anu lha niku mboten santri ya buka terus. Lah kula tokone kula niku santri ya buka toko lha kula pas tutup terus langganan kula wae niku ternyata kula murah lho kula langganan kula telas lho. Filosofi niku coba tata dhisik. Wong dodolan kuwi ora nyebrangganan. Yo malah penak to. Nek langganan kali rono kan berarti apa? Nah, untuk penyelenggaraan amanat nyambut gawe kan itu diselenggarakan kono nek. Nek jenengan mengikuti pengajian sing dhisik-dhisik lho. Bahwa bekerja itu amanat. Jadi amanat itu diselenggarakan ben kono beneran aku tak nyelenggarakno sing perintah sing jelas fardu ain. Iku sekedar soal apa? Niki sementara soal hikmah sing nek bersama nomor gansal. Jangan sampai kita kena penyakit buta mata hati hanya karena soal gak percaya karo takdir Allah, gepu ngubur rezeki Allah, sementara tugas-tugas yang asasi yang diberikan Allah kepada kita tidak mau menyelenggarakan. Begini, kalau panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung, saestu saged nglanggono tugasnya sebagai manusia, sekaligus percaya jaminane Allah terhadap kawulane. Untuk kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala barakatuh wa sahabati Rasulullah. Baik. Alhamdulillah rabbil alamin hamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidahu wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sabbitna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka khairan kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa na'udzu khairan kullihi. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.